Aku dari tulung karo kowe nganggo lunga menyang Aleko. Lan omongke marang Kapono kanggo ngulasi Dewi Sita. Piye Romo? Nanging ngati-ngati yo kowe Romo. Piye Romo? Kete-kete, sopo kowe sak temane? Wani-wanine mlebu Aleko, rusak taman jalan. Nang gawe karo kocar kacir. Bener kok anomal. Aku kok masane Romo. Tak kabeh ora arep usul. Kok yang iki kesel. Kesel apa? Romo kuwi kok wani ngutus ora marang Romo ora wani. Nanging yakin karo bener. Seni keto dari Dewi Sita ora ono perang gede. Dewi Sita wis dadi buleku. Raja ora tau balekno barang sing dicekal. Barang sing dicekal nganggo kasaan ora bakal nggawa terus baju dicek sing ngomong sengsara. Cukup omonganmu gawe yang mesik. Kowe wis rusak Aleko nganggo buntutmu. Kok buntut wis kebar aku. Lho, buntutku iki mau sing duwe apa? Bagong gareng banjur. Reno, wong kowe. Wah, anget yo, lumayan koyo anak-anak Medan. Kowe kok jelas ngono. Awet aku ora ngerti. Aku mau nindakake tugasku kanthi setya. Ora mungkin ati iki kudune ngobong awakmu. Api mau bisa ngobong awak ora bisa ngobong bener. Kowe iki ketek apa siluman? Aku mau ngabdine Romo. Saiki gantian aku mlaku-mlaku ke titik kalian nganti Aleko. Mampir kok, ojo nganti Aleko rusak. Tenang wae, iki mung pepele. Aleko ora bakal rusak amarga api iki. Nanging amarga kesombonganmu dhewe. Romo, elengo omonganku. Romo sing ngomong aku. Yen kowe tetep keras ati, perang ora bisa dihentikan. Lunga saka negeriku. Yo wis, saya Romo tak sampe. Nek muten kuwi kok omongane lek blas dibandingi. Atiku rumangsa amongan dhewe ndakake tugas kanthi bener. Aku ora kepengin perang, nanging yen angkara ora dhuwur bener kudu tetep dijogo.